Keluarga besar dari Donoloyo. Yo. Oh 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 oh. Iya. Kayak keluar nyanyi ya. Saiki di andalan ya. Mas Win bisa nyanyi. Mas Broden. Oh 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 oh. Ayo joget, ayo. Ayo. La la la. So. Sekar budaya. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo Mas Gum. Ayo. Joget sik. Awet. Tobat kowe wanita sekarat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro jonggrang manuta sona pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe bebon Candi Sewu sewengi kudu ati. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sekar budaya BTC Audio Serah Foto Produksi. Yuk diatur ke, selamat datang buat keluarga besar dari Bakso Campur Sari, Bakso Keranji. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Piye perang iki kanggo semangat Bude. Tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro jonggrang manuta sona pundhut garwa. Yo Iya Bandung aku duwe bebon. Piye Candi Sewu sewengi kudu ati. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Iki
Ndang keripik telo. Yo, say. Ayo Bude, asik. Aku dan karo iki ae nek no. Bojoku meteng telung wulan bendina ngiler jarene nyidam pengen apa kudu keturutan iku nyidam apa kesempatan sing mbok kepingini ket tak turuti sing kepingini sing gampang-gampang mesti kudu keturutan terus Bude aku pengen pentol sing ana endoke aku pengen pentol sing gede endoke aku pengen pentol endok sing akeh emine kowe njaluk pentol kowe seneng pentol sing gede endoke kowe pengen pentol endok sing akeh emine masuk asik telung bulan bendina ngiler jarene nyidam pengen apa mesti keturutan iku nyidam apa kesempatan ngono perbuatanmu mas wetengku cilik mbok gawe kowe seneng ku gawe wong turu ora tak wehi kowe mesti nesu goyang terus lo kalah kowe karo kene kok ya salala salala kowe sak ayu bojoku sing ayu dhewe gek ndang ngomong apa sing mbok kepingini gek tak turuti sing tak pengini sing gampang-gampang janji kudu keturutan piye aku pengen pentol sing ana endoke aku pengen pentol sing gede endoke aku pengen pentol endok sing akeh omine masuk kowe pengen pentol sing ana endoke kowe njaluk pentol sing gede endoke kowe seneng pentol endok sing akeh omine kowe pengen pentol sing ana endoke kowe njaluk pentol sing gede endoke kowe seneng pentol endok sing akeh omine oke terima kasih luar biasa berkah selalu sehat selalu matur Bandung budeku sehat selalu mangga Bu Alayong
bisa ngluluhke hatiku saben dina ora bisa turu yen kelingan colah lan guyumu salah nalikane dik samono kowe urip bareng karo aku saben dina adoh katresnan bunga susah punane padha dilakoni tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase salah tresno iki ora bisa pisah nadyan aku neng nganti papane nah juragan sahalah ya metu to Mas Wardi pemujitku marang kowe muga urip tentrem saklawase nadyan ning adopane nanging aku tetap eling kowe Sekar Budaya Sekar Budaya yen nyawang manis sesemu kaya bisa ngluluhke hatiku saben dina ora bisa turu yen kelingan colah lan guyumu tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase tresno iki ora bisa pisah nadyan aku neng nganti papane pripun Bu Nani? Oh, nggih nderek kula. Niki juragan tenda. Nggih, niki juragan bis. Televisi mesti nonton duit kok. Lah nggih, niki dereng Pak mengke. Pemujitku marang kowe muga urip tentrem
Mbok Haja. Mas Agus Kapandok, ayo. Para nono. Diputar nggih, Bu. Ayo melu ora? Mas Gondes. Hadir. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku jejantong atiku sambung kumong wanci dalu zumi sabit karawamu Supelindo, tolong di screenshot ya. Berarti disake morelas tarine hape pirantine tan ana ingkang ngaruwe nyomong akibate aku mau rusake awakku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi jati tak ganti dikopo gemati Dinara, Dalam, Mas. sekarang Mas Kamandoko sudah punya titel Apa? Gus Kamandoko. Apa kuwi? Oh, rada ireng. Oh, Gus. Oh, saiki wis alim ta? Dadi lang MC neh. Iki saiki wis rada sadar. Ya Allah. Pertanyaannya mung siji. Apa? Apa kayak mau? Kok dhewe ngono ya? Heeh. Iki tugasnya Nur Supelindo untuk screenshot nanti. Gus, ki piye Gus? Disor mboten sedekah. Ya, Ora ayo, nyawe Gus. ding sedekah. Padahal jenenge Agus. Ayo, diteruske. Mendah poyo yen Oh. morelas handika mesti bagya mulya jer lahir putri Zulistya terus bisa nyuwara riko kang Sekar budaya lagi. Ayo mau gue lo Mas. Wes tak samperi lo. Matur sebaru. Nyanyi ya, nyanyi. Ora. Rono ya. Kok ora sih? Matur suwun Mas Agus Kamandoko. Halo Bunda. Piye Bun? Selamat siang Bundaku. Salaman. Sing gedhe pangapuramu
kenalan dulu. Ibu saking pundi? Saking pundi, Bu? Oh, nggak bisa Jawa. Oh, tak kira ya saking Wonogiri. Jakarta Timur. Oh, Bekasi. Asli Bekasi nggih, Bu? Oh iya. Senang kesenian Jawa berarti. Oh nggih. Matur suwun nggih, Bunda. Ayo, Mas. Mendah poyo inna sida murilan handiko mesti bahagia mulia jar lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara di kota Wisra. Matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih Pak Matur suwun, Pak matur sembah nuwun. Sehat selalu, berkah selalu. Tasih sesarengan Sekar budaya. Wenak masih. Sumripit angin ratri tansah angkeni neraja telenging hati aman angan tumlawang suwa ing wengi sepi tansah rati tekamu dayai. Matur suwun Ibu. Wong aku lagi nyedhak ning sandeku nyawang Manis esemu. gawe rame rasaku tentreme hatiku hei wabakat tresnamu sayangku. Ayo Bu. Indah samudra pasangkaan tanah bawangan tresnaku mring sliramu. Mbak Nganten joget. Sahyane bulan kang sumunar api ring tawa yekti sliramu kang dadi lamun. Kita goyang lagi, Bro. Sekar budaya lain Sugeng Raung. Ayo Bunda. Ayo yo. Enak Mas. Ayu ake nyedak anggrek kepragaku serenah nalara branta ing atiku amarga kapidung wewayahmu ing sisiku hewa bagat tresnaku do sayangku. Iya indah samudra pasangkaan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Jayane bulan kang sumunar api ring tawang yakti sliramu kang dadi lamun. Matur suwun Bunda, matur suwun wae. Punya lagu lagi mboten? Gak ada lagu? Jenengan request napa? Sampun? Nggih. Mari siap. Matur suwun Mbak Nganten. Bapak. Matur suwun nggih.
nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ape lair lan batine sering dolan nang omahku berlune mong sino bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging cuma ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah janji setya jroning ati ora kaya sing dek iki kae dek pas jope dek ora Nggih, terus 50 rek. lho ngakoe dadakan kok wingi kok Lah ben pengecelan berpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ape lair lan batine sering dolan nang omahku berlune mong sino bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging cuma ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah janji setya jroning ati nah nek ngene iki langsung bayar kono nek dangdutane kono dangdutan oke ayo setor pengecelan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise nggih matur nuwun menika Monggo, Mas matur Gondes. suwun.
Gebus bakso pasar pagi. Monggo bosku. Monggo Pak De. Pasukan batike monggo tasnya ditenggak. Iki bener-bener yo. Kamu sedikit menjerit kan? Pokoknya gamelan bes larase pelok barang. Tidak gulina di mangsa. Apa kowe ora kan
Apa kowe ra kelingan dolani omahku ana latar padha lelungguhan kekucikan karo aku menikmati aja. Nyawer aja Bu ya, nyawer aja ya. Sang Dewi katon lam-lambi ambabar bawangi sang melati dasar mulane dadari wong bagus senyar maksana sasat abyaring kartika kadya puspita ing nindra hanjang kepi tresna rasa tresna kang sejati manggih lastari sanyideng tembang suci yang semi sajroning sepi sayamu amadangi saratri kadya kembange ati angen-angen kulelana tak aman Indri tanpa mangenan Aku nandus marang kabagyan Banget manis sinarang Tasih sesarangan keluarga saking Wonogiri bagus setiar maksa nala sasat abyaring kartika kadya puspita ing nindra hanjang kapi tresna cerah foto iya rasa tresna kang sejati manggih lastari anyedeng tembang suci ning semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri kadya kembange ati
kudu anyaran loh Mas. Aja diledek, kok malah ndak izin rarene kok. Ana kang wis kalekan angomban katresnan ra mikir bebrayan balik jor aku wis kadang kasleru atiku mung tansah tasih sesarengan Sekar Budaya Campur Sari. Yo yo yo. Sejak ikatan remo wonten apa niku tete sampun dangu nanging kok ngetan sakniki pon betan apa pancen sampun bosen nadyan pikir malik watu boten badhe kelintu balik jor aku kadewang kok ngene kadewang gurine ayo bosku bebasan saumpama kaya ngantene kumandang ing selangking datine ranteng-ranting kaya dijajawe wekasan kontrang kantri. Ya, bosku matur suwun nggih. Niki jane iki kudune abang lho, Bos. Ki angel iki lho lagune lho, Bos. Yang penting cair. Matur suwun Bos Sekar Budaya, Bosku. Ampun ta? Ampun. Ya wes ampun.